Lur. Pakai tip ya, tips. Aku bilang titik ngorok. Oh, ngorok ora parah nemen deh ya. Ngorok ora parah nemen. Dia apa jenenge? Dikoroki sing resik sore-sore ae. Sore-sore mari makan wareg. Korok sing resik. Terus si ndire obat nganu iki. Atasi ngorok, tapi ngorok sing gak parah itu lho ya, sing alah entau terus ngono to. Ro dhewe cuacane saiki rada ora mendukung. Ora ana panas. Nah, iki. Ini resik wis resik iki lho. Pakai obat iki. Minyak kayu putih lur. Minyak kayu putih wis. Minyak kayu putih caplang opo ae merek opo ae oleh lur. Carane piye? Ini lur. Dikering sik. Nih. Tetes nang ulu nih. Terus dikorok nih. Nah. Sore mari makan itu sekali wareg, seko, resiki, dikoroki, terus terakhir dikorok diwai minyak kayu putih. Lah sendiri katut kabeh lho. Oh. Sendiri katut kabeh iki. Terus ojo diwehi ngombe 3 dina. Ini besore melakone gak apa-apa lur. Sore ngono terus 3 dina ojo diwehi ngombe. Oke? Ngombe wangi. Wis. Sekarang ini lur. Perlu tetesin ning irunge lur. Tetes saya lur aja kakek. Tetes sak tetes saya.